Bismillahirrahmanirrahim. Harful qaf Allah ngadohkeun saking rahmat Allah sapa Gusti Allah al yahuda ing yahudi ittakhadu kang ngajadikeun ya yahudu kuburul anbiya ing pira-pira kuburan para nabi yahuda al masjid ing pira-pira masjid qatlul mu'minin utawi membunuh wong mukmin kalawan orang nono hak adomu kulawi agung inallah monggo Allah min jawalid dunya tinimbang saking hilang dunya. Qala Allah Ta'ala innal jinna satune jin wal insa lan manusia pina baila dimbiku tetep ing dalam ayeuna hikayah kang agung. Akhluku ngadamal ingsun wa yu'badu lan den sembah goiri sapa salian ingsun. Warzuqu lan maparin rizki ingsun wa yuskaru lan disukuran goiri sapa salian ingsun. Qala Allah Ta'ala malam yarda utawi sapa lam yarda ikono ridho yasiman bi qadai kalawan putusan ingsun wa qadari lan qadar ingsun. Palyata tamis maka becik murih yasiman roban ing pangeran gueri salian ingsun. Qala Allah Ta'ala salah satu utawi tilu perkara utawi ingsun salah satu anak. Utawi tilu perkara anak khosmuhu utawi ingsun khosmuhu iku musuh yesi salas yaumal kiamah ing dalam dinane kiamah. Rajulun seujung lanang aktoni sumpah palsu atau janji taat yesi rajul ing ingsun. Suma godaro maka kali-kali cidra yesi rajul ingsun warajulun lan wong lanang ba ngajual yesi rajul kuron ing kang kemerdekaan paakala maka mangan yesi rajul pasamanahu ing ladange hurun. Warajulun lan wong lanang istajaro kang nyupri buruhan buburuh yesi rajul ajiron ing ayeuna ajiron. Warajuna ngono istajaro kang murih buruhan kang muruhkeun ieu si rajul ajiron ing aina wong buruhan pas topa maka nyuprih nukoni ieu si rajul minhu saking ajir walam yuti lan ana awah ieu si rajul hu ing ajir ajron ing buruhan. Wallahu ta'ala samanani mesuhi ing ingsun ibnu adam sapa ibnu adam wa may yang bagilan orang saya gialahu kadhe si ibnu adam ayas tumani apa yang tamasuhi ya ibnu adam ing ingsun wa kadzabadi lan ngagorohkeun ing ingsun ibnu adam sapa ibnu ma yang bagilan orang saya gialahu kadhe ibnu adam ayu kadzibani apa yang ngagorohkeun ya si ibnu adam ing ingsun. Amasyatmu anapun utawi masuhene ya ibnu adam iya ya ing iya ingsun pakaulu maka iku ucapan ibnu adam ucap innali walad satune ketep kada ingsun waladun apa anak wana hale utawi ingsun Allah iku Gusti Allah al-ahad kang tunggal as-samad kang den sejak. Lam alid orang anu ngalahirkeun walam ulad lan ora dilahirkeun ingsun. Lam alid orang ngalahirkeun ingsun walam ulad lan ora dilahirkeun ingsun. Walam yakun lan ora nono li ketep kada ingsun kupuun apa ana kupu ahadun sapa wong sawiji. Li kadua ingsun kupuan apa kupu ahadun sapa wong sawiji wa amma takzibu anapun utawi ngagorohi ibnu adam iya ingsun pakalu maka iku ucapan ibnu adam ucap laisa yuiduni ora rono ya Allah yuiduni iku ngabalikakeun ya Allah ingsun kama badani kaya aina oleh ngawitan Allah ingsun walaisalan ora rono awalul haqi apa permulane makhluk bi ahwana iku leuwih gampang alai ngatas ingsun min iadatihi saking ngabalikakeun khalqi. Qala Allah Ta'ala a'adatu nyawisakeun ingsun li ibadis sholihin kadue pira-pira hamba ingsun kang sholih kabeh mala ainun ing barang kang ora nono apa mata raat iku ningali ngisen wala udunan ora nono kuping samiat iku mendengar ya uzun wala khatalan ono gumarantes hati ala qalbi iku maujud ing atase qalbi manusia. Wallahu ta'ala idza hamatat kalana jadi sapa hamba ingsun bihasanatin kalawan kabagusan sawiji walam yamalha lan durung migawe isi abad ha ing hasanah kata batuha maka nulis ingsun ha ing hasanah lahu kadhe si abad
hasanatan ing kabagusan sawiji pain amilah maka lamun tamiga ieu si abad ha ing hasanah katabtuha maka nulis ingsun ha ing hasanah lahu kadoe si abad asyra hasanatin kalawan ditikal 10 kabagusan ila sabaini ati dipin tumeka maring 7.700 tikalan wa idah malantat kalana jaya sahabat bisa yaten kalawan kalan sawiji walam yamalan ora nambi gawe sahabat ing saya lam aktub maka ono nulis kining sunah ing saya ala ing atas sahabat bain amilaha maka lamun tambi gawe sahabat ing asana katab maka nulis sunah ing saya ala ing atas sahabat saya tan wahidatan kalawan kalan sawiji qala Allah taala wa man adlamu waman adlamu ora nono wong sawiji-wiji kang leuwih dalim miman tinimbang saking wong dahaba kang neja ieu si man yahluku waman adlamu waman adlamu lan ora nono wong sawiji-wiji adlamu kang leuwih dalim miman saking wong dahaba kang ayeuna miman tinimbang saking wong dahaba kang nyoba atawa neja ieu si man yahluku ngadamal ieu si man kholqon ing makhluk ka kholqi kaya dadamelan ingsun wal yahluku maka becik ngadamal sira kabeh ieu wong akeh maka ngadamal ieu si wong akeh habatan ing siki liyahluku drapon nyata ngadamal ayeuna liyah awaliyah luku atawa drapon nyata ngadamal ieu si wong akeh atawa sira kabeh wong akeh durwatan ing aina semut kang cilik liyah luku drapon nyata madamel sira kabeh syairan ing biji kalau Allah taala ya ibadihe amba ingsun ini satuna ingsun haram tu iku ngaharamkeun ingsun adul ma ing dolim ala nafsi ngatas sadat ingsun wajal tulan ngahukuman ingsun hu ing dulma muharaman ingkang den haramkeun bainakum dalam antara sira kabeh wala dalamu maka ojo ngadolim sira kabeh ya ibadihe amba ingsun kullukum utawi saban-saban sira kabeh dalun iku kang lali ilaman iku kang lali saking pira-pira sara ilaman angin wong hadaituhu kang nuduhkeun ingsun hu ing man pastahduni maka nyuprih pituduh sira kabeh ing ingsun ahdikum maka bakal nuduhkeun ingsun ing sira kabeh ya ibadah emang ingsun kulukum utawi saban-saban sira kabeh jaiun iku kang lapar ilaman angin wong amtuhu kang awe mangan ingsun hu ing man pastatimuni maka becik jarupa panganan sira kabeh ingsun imkum maka bakal papanganan ingsun ing sira kabeh ya ibadi kulukum utawi saban sira kabeh arin iku kang buligir ilaman kasal tahu angin wong kang nyandangi ingsun hu ing man pastaksuni maka jaluk sandangan sira kabeh ning ingsun aksukum maka bakal nyandangan ingsun ing sira kabeh ya ibadi innakum satune sira kabeh tutbiuna iku aina luput sira kabeh bilaili ing dalam wengi wan hari lan siang wana utawi ingsun agbiru iku ngahampura ingsun bakal ngahampura ingsun ada pira-pira dosa jami'an hal sakabeh astagfiruni maka becik jaluk hampura sira kabeh ingsun agbirukum maka bakal ngahampura ingsun lakum kadue sira kabeh ya ibadi innakum satuna sira kabeh lan tablugu kana tumeka sira kabeh duri ing kamadaratan ingsun pataduruni maka sebab kamadaratan sira kabeh ingsun walan tablugu lan ora tumeka aina sira kabeh nafsi ing kamanfaatan ingsun patan pauni maka aina murih manfaat sira kabeh ingsun ya ibadi hamba ingsun law anna awalakum lamun tah ayeuna law annakum lamun tasatuhune wong kang awal sira kabeh wa akhirakum lan wong kang akhir sira kabeh wa insakum lan pira-pira manusia sira kabeh wa jinnakum lan jin sira kabeh kanu iku ana si kabeh ala atqal qalbi iku tetep ing atase takwa ing atase leuwih takwane hatine rajul wahidin kang sawiji mingkum saking sira kabeh mazada maka ora nono zada opo muhi zalik muhi ora nono muhi mazada zalik maka ora nono muhi ikilah iki atqal qalbi rajul fil mulki ing dalam kerajaan ingsun sayan
ing sawiji-wiji ya ibadah ya magisun law anna awalakum lamun tasatuhune wong awal sira kabeh wa akhirakum lan wong akhir sira kabeh wa insakum lan manusia sira kabeh junakum jenis kabeh kanu iku ana ya si kabeh ala abjaril qalbi iku tetep ing atase leuwih lacut-lacute hate wong lanang wahidin kang sawiji mikum saking sira kabeh mana kosong maka ana ngurangan zalika apa ikilah iki abjar min mulki saking kerajaan isun sayani sawiji-wiji ya ibadah isun law anna walakum wa akhirakum wa insakum wa jinakum qamu iku ngadeg sira kabeh piso idul wahidin ing dalam tempat kang sewiji pasalu ni maka jajaluk sira kabeh ingsun paata itu maka bakal kawe ingsun kula insane ning saban-saban manusia masalah tahu ing panjaluke ieu si nas insan mana kosong maka orang no kurang zalika opo kala iki dijaluk mima saking barang ini kang tetep ing dalam sandi ingsun ila kana angin ayeuna kaya naon ila kana angin barang yang kusu angin kaya oleh sudah almihyatu opo aina jarum ida udhila tatkala den panjingkeun ye si mihyat al bakhra ing segara ya ibadah emang isun inamah ya pastine utawi ieu si amal amalukum iku amal sira kabeh usiha bakal ngitung-ngitung ingsun ing amal lakum kadue sira kabeh summa uwafikum maka kari-kari nuhoni ingsun ing sira kabeh iya ha ing iyane amal paman wajada maka tei sopong iku nemu ya si mano khairan yang bagus bal yahmid maka becik muji ya si mano Allah ing Gusti Allah wa man wajada man gaira zalik ing salian ikilah iki khair pala yalumana maka ora nono ayana yalumana maka ora nono naon yalumana teh naon mari teh naon deh ode ila nafsahu angin ing awak dhewe kesiman maka moal nyentosakeun ieu si man ila teu salah mah kitu nya asa geus kamari poho di deh kalau Allah azza wa jalla anpik aweh sira ya ibnu Adam anpik aweh ngainpakaken sira ing atas sepiro-piro hamba Allah ya ibnu Adam he hamba Allah he ibnu Adam anpik maka bakal ngawehi ingsun alaika ing atas sira qala taala yuzini milaran ing ingsun ibnu Adam sapa ibnu Adam ya subuh tegese mesuhi ibnu Adam ad-dahra ing aina tahun wa ana utawi ingsun ad-dahra iku kang adama ad-dahru iku kang adama biadi kal iku tetep kalawan pekakawasan ingsun alamru utawi sakabeh urusan uqallibu iku bakal ngabalikaken ingsun alaila ing wengi wa nahar qala Allah taala sabaqat us ngadingini rahmati apa rahmat ingsun godobi ing bebendo ingsun qala taala idza taqarrabat tatkala parak ilayya maring ingsun abdu sapa hamba shibron ing sajengkal taqarrabtu maka marakaken ingsun marakaken rahmat ingsun min saking abad ziroan kalawan sasiku wa idza taqarrabat tatkala paparak si abad ilayya maring ingsun ziroan kalawan aina sasiku taqarrab tu maka marakeun rahmat ingsun minu saking abad baan kalawan sadepa wa idza tani lan tatkala tumeka ayeuna saabad ding ingsun masyan halelu maku ataituhu maka nekaakeun ingsun nekaakeun rahmat ingsun ing abad harwalatan hale kang lumaku gancang kalau Allah taala al kibriya utawi takabur ridai iku solendang ingsun wal adomatu utawi keagungan izari iku samping ingsun paman nazani maka tai sapa wong nyabut isi manding ingsun wahidan ningkang sawiji minhum saking ayeuna rida lan izar qadab tuhu maka bakal ayeuna ngableskeun atau ngabarangkeun ingsun nikman pinaring dalam neraka kalau Allah taala idza balaga tatkala tumeka abdi sapa hamba ingsun arba'ina kalawan 40 tahun apatu maka bakal ngaraksa ingsun hing abdi minal balaya salasah ila balagot tatkala tumeka abdi sapa umur hamba ingsun arba'ina kalawan 40 tahun apa itu maka bakal ngaraksa ingsun hing abad minal balaya salasi tiga pira-pira balai kang telu minal jununi edan wal judam kesrek baros corop jarang tang 40 tahun mah
Wa idza balagha tatkala tumeka sapa umur aina umur si abad khamsina kalawan 50 tahun hasabtuhu maka bakal ngahisab ingsun hu ing abad hisaban yasiran kalawan hisab kang gampang. Wa idza balagha tatkala ieu si umur si abad sitina kalawan 60 habibtu maka ngademenkeun ingsun ilaihi maring abad al inabata ing tobat. San yang 90 mah lawan tobat. Keren mah ngoran tobat. Wa idza balagha tatkala tuma kasabina ieu si umur abad atawaki wa idza balagha tatkala ka ieu si abad sabina kalawan umur 70 sanatan apa tahun ahbabtuhu maka bakal nambah demen ingsun hu ing abad maka bakal nambah demen hu ing abad al malaikat sapa malaikat. Wa idza balagha tatkala tuma ka ieu si abad saminina ayana ing umur 80 tahun sanatan kutibat maka den tulin hasanatu apa kabagusan si abad wa ulgiyat dan dilebur sayatu apa kalane si abad. Wa idza balago abad tisina kalawan aina umur tisin teh 80 tahun qolat maka ngadawa malaikat sapa malaikat asirullah utawi abad iku aina tawanan Allah fi ardihi ing dalam bumi Allah. Pagoparo maka ngahampura lahu kade maka ngahampura Allah laku abad ma ing barang takodama mak min dambihi abad wa mata khoroma wa yasfaulan bisa nyapatan sahabat pihali ing dalam keluargane abad. Kalau lahu ta'ala ida wajatu tatkala madap ingsun ila abdin maring hamba sawiji min abidi saking pira-pira hamba ingsun musibatan ing musibah pi badani dalam kang tetep ing dalam badane si abad opi waladi abad opi maliwal pas takbalaha maka takbalaha maka becik narima madap is abad ha ing aina musibah bisabdin kalawan sobar jamilin kang alok istahya itu pas takbalaha maka kari-kari narima madap gitu. Is abad ha ing abad bisa samir istahya itu maka ngarasa isin ingsun yaumal kiamah ing dalam dina kiamah an aina ansiba ing arab yang tangga degen ingsun lahu kado si abad mizanan ing timbangan amal au ansuro atawa ngagiringkeun atawa nyebarkeun ingsun lahu kado si abad diwanan ing buku amal. Kalau Allah taala ini satu na ingsun ana tegas ingsun Allah iku Gusti Allah la ilaha illa ana paman aqara maka bisa ngaku isiman li kado ingsun bi tauhid kalawan tauhid dahara maka maning isiman hisni ing raksaan ingsun. Aman dakhala manjing isiman isning rasa ingsun amina maka sentosa isiman min azabi saking siksa ingsun. Kalau ta'ala kula aman itu saban amal ibnu adam lahu iku milik ibnu adam ila siam angin puasa paina maka satene siam li kadi itu bana ulah ingsun ajri iku ngabalis ingsun bihi kalawan saum wasyam mutawissam dinatun iku benteng. Wa idza kana tatkala tinemu yaumus shaumi ahadikum apa dina puasa salah siji sira kabeh palayarkus maka ojo larasan jorek maka ojo larasan ala ieu si ahad wala yashob lan ojo akeh larasan ieu si ahid fa inna sabahu maka satuhune mesuhe sabahu maka satuhune mesuhe ne ing si ayeuna fa in sabahu maka lamun tamesuhi ing si ahad atawa soim ahadun sapa wang sawiji au katalo atau merangan ieu si soim ing ahad atau merangan ieu si soim ing ahad merangan isi ahad ing si soim pal yakul maka becik mudak ucap isi soim ini satu nisin umru iku wong soimun kang puasa waladi demidat nafsu utawi jiwa ingsun nafsu Muhammadin utawi jiwa kang Nabi Muhammad biadi ikut kekalan kakawasan aladi lakuluku pamil cami yakti utawi baci necang kemong kang puasa atyabu iku leuwih wangi indallah munggallah mendehil misik tinimbang saking minyak misik wali soimi lan katep kadue wong kang puasa parhani utawi kebungahan loro parhatani ya prauhuma bubungahan ieu si ayeuna soim ing parhatani ida atar tatkala buka isi soim pariha maka bunga isi soim bipiteri kalan bukan si soim wa ida laki lan tetemu isi soim rabawi pangarana si soim pariha maka bunga isi soim bisa kalan puasana si soim. Kalau Allah taala ana utawi ingsun akramu iku leuwih mulya wa adamu lan leuwih agung
Afwan akromu iku leuwih loman kang akeh lomane lah. Wa adomu lan kang akeh kagungane afwan apane pangampura min an asturo tinimbang saking yen tanutupan aina ingsun al abdi muslimin ing atasan muslim di dunia ing dalam dunya summa upadihahu maka kari-kari ngabukakeun ingsun ing abad ba'da id satartuhu ing dalam sose nutupan ingsun ing abad wala azalu lan ana ingsun aktiru iku ngampura ingsun abdi kada hamba ingsun mas tagparori selagi jaluk hampura isabad ing ingsun kalau ta'ala wa izzati demi kamulan ingsun jalalin lan keagungan ingsun la ajma wa ngumpulkeun ingsun abdi kadua abdi ingsun hamba ingsun amna ini ing salamat roro wala khopa ini lan rono kawudi roro illa huwa aminani in huwa lamun nyelamatkeun huwa sapa ya abad aminani tegese nyelamatkeun ya abad ing ingsun tegasna mah teu ngalakonan maksiat ka Allah di dunia ing dalam dunia kiwet lamun ora ayeuna lamun orang ngalakonan maksiat sapa huwa ya si abad ambitani tegese ayeuna nyelamatkeun awak tegese gitulah tegese orang ngalakonan maksiat ya si abad ing ingsun pidun yang dalam dunia akhop tuhu maka bakal ngentengkeun ingsun ing abad yaum ajmaun dalam narika ngumpulkeun ingsun ibadi pira-pira hamba ingsun wa in huwa khopane lamun ayeuna ngawedikeun huwa sapa abad khopane tegese ngawedikeun isi abad ing ingsun pidun yang dalam dunia aman tuhu maka ayeuna naon nyentosakeun ingsun yaum ajmaun dalam dina ngumpulkeun ingsun ibadi hamba ingsun kalau ta'ala abdi he hamba ingsun ana utawi ingsun inda donika iku tetep ing dalam aina nalika prasangka sira wa ana utawi ingsun maka iku tetep samarta sira tadakali tatkala eling sira ing ingsun kalau ta'ala ya ibnu adam salah satun yaiku tilu perkara wahidatun utawi kang siji iku tetep pada ingsun wahidatun kang siji lakai pada sira wahidatun kang siji baini tetep antara ingsun wa bainaka pamalati maka utawi kang tetep likadu ingsun patabudani maka iku nyembah sira ingsun walatus ikana ngamusyrikeun sira bikalawan ingsun sani sewiji pamalati nana utawi perkara laka kadu sira pama amil tu maka iku barang umilta dan amil tak amal sira ing ma min amalin saking amal sewiji jazaituhu ngabalas ingsun maka bakal ngabalas ingsun hu ing sira bihi kalawan amah gitulah pama maka iku utawi barang amil tu amal sira ing ma min amalin saking amal jazaituhu iku bakal ngabalas ingsun ing sira bihi kalawan amal pa in agpir maka lamun tangah hampura maka pa in agpir jaidah we kitu nya maka ngahampura ingsun pana maka ingsun gopuri ku kang akeh ngahampura terima tur kang las wa ammat latilan anapun utawi perkara baini kang tetep ing dalam antara ingsun baina kang antara saka palaika maka iku tetep ing atas sira doa utawi doa wal masalatun utawi jajaluk wa alayya lan iku wajib ing atas ingsun istijabuh utawi nyumbadanan wal ataulan aweh panjaluk man layat uni utawi sopong layat ini korang adu ya siman ingsun agdob maka bandu ingsun alai ing atas iman kolari jibril kadua ingsun sapa jibril inna satuhune kita lana dulu korona manjingkeun kita baitan ing umah sawiji pihi keteping dalam bait suratun utawi ono gambar wala kalbulan ono ayeuna anjing wala Musa bin Imran ya Rabbi he pangaran ingsun man azza utawi sopong azu iku leuwih mulya azu ibadi iku leuwih mulya-mulyana pirang hamba Tuhan indah kamungguh Tuhan qala ya Allah ya Rob man iku wong
ida qadaro tatkala ayana qadaro man iku wong qadaro tatkala kawasa ayeuna ngabales kadoliman ieu si iman goparo maka ngahampura bae si iman ya lagi berarti mulia aja gitu nah kayak hese panhangi sakit teh hese kudu aya ilmuan soalnya ku ilmu mah bisa dibalik dibalikeun ka pangeran ke balik pangeran anu nyagerkeun hatena tetep we ku pangeran kayaknya jadi wan gitu jadi gitu aduh ido kholuka utawi ido kholuka ad hiluka ad kholuka aduh kholuka we id kholuka gitu utawi manjingkeun sira yadaka ing tangan sira pipamitinin ing dalam cangkem orai ila antebloga tumeka madengen tatumeka sira almirpako ing siku payag dumuhu maka ayeuna ngegea ieu si tin ing yad khairun iku leuwih bagus laka kadeu sira mintas alat tinimbang saking enta jajaluk sira man ing uang lam yakun kang ora nono lahu kitu kadeu siman sayuna pasawiji sumakana maka kari-kari ayeuna ngawujudkeun ieu si man mentakan teu boga pek maksakeun hayang motor ka kolot ih kudu boga duit kolot usahakeun jangan aduh alus keneh dia teh cenah ge digegal goreng Qala ngadau Ummu Sulaiman bin Daud ji Sulaiman ya bunayya he anak ingsun la tuksir ojo ngakekeun sira nama ing sare bilaili ing dalam bengi paina kasratuna maka satune memperbanyak tidur ing dalam waktu bengi tatruku iku ninggalkeun ye kasrah alin sana ing manusia pakiran ing kapakiran yaumul kiamah ing dalam dina kiamat kul Allahumma ij'al muga-muga ngajadikeun Tuhan sarirati ing aina rasiah ingsun khairon ing kaleuwih bagus min anati tinimbang saking ngiding ingsun waj'al Tuhan ala nati ing aina ngedeng ingsun solihatan ing soleh Allahumma as'aluka nuning suning Tuhan min solihin saking kapatutane barang tuti maparin Tuhan ing ingsun anak ma tuti soli kapatutane barang tuti maparin Tuhan anasa ing manusia min amalin bayana saking mal wal ahli lan ahli wal dan anak wa ridola ora kang sasar wal mudili lan kang nyasarkeun kulillahumma patira kul ngucap sira andika Allahumma pangamunten Allah patira samawati kang ngadamel pira-pira langit wal ardi alimul ghaib kang uninga ing pira-pira perkara kang samar wa syahadati lan perkara kang dohir Robba kullasyai'in kang ngaratoni saban-saban seji wa malikahu lan kang ngamilike ayeuna syai' asyhadu an la ilaha illa anta a'udzubika min syarri nafsi ingsun wa min syarri syaitani wa syirkihi lan kancana setan kul ngucap sira ha ing Allahumma ida asbahta tatkala isuk-isuk sira wa ida amsayta sore-sore sira wa ida akhadta tatkala ayeuna tumerap sira madja'aka ing tempat tidur sira rek sare badina kulillahumma inni as'aluka satuna ingsun jaluk ingsun nafsan ing aina nafsu mutmainnatan kang anteng tu minemu kang aina ngimankeun ieu si nafsa bilika ika kalawan ketemu Tuhan wa tardo lan ridho ieu nafsan bika deui kalawan papasten Tuhan wa taqnau dan ngalap cukup ieu si nafsa bitaatika kalawan paweh Tuhan atau ika kalam paweh Qulillahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni fa inna haula'i maka satuna ikilah iki kabeh tajmu iku kumpulaka kadhe sira di tajmu kumpulaka kadhe sira dunya ka apa dunya sira wa akhirataka lan akhirat sira
tajma'u iku kumpul ieu si haula laka kada sira dan jaka Indonesia wa rata kana sira Qulillahumma inni dalam tunafsi dulman katsiran wa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan kalawan ampunan min indika Tuhan warhamni innaka antal ghafur kang akeh ngampura arahim tur kang akeh welas Al-qalu piki utawi satitik ngarti khairun iklu bagus min kasiril ibadati tinimbang saking ayeuna lo akeh ayeuna ibadah ora dibarengan ngarti wa kapalan cukup bil mari sapa kalawan wong sawiji pikhon apane ngartine ida abada tatkala ibadah ieu si marin Allah ing Allah wa kapalan cukup bil mari kalawan wong sawiji jahan apane bodone ida ujiba tatkala dibilang aneh biroihi opo pemikirane ieu si ayeuna mar'i wa inna manasum pasti na manusia rajulane iku manusia roro mukminun sawiji mukmin wa jahilun lan bodoh pala tuzi maqala milarane siraan mukmin ing mukmin wala tuhawiri lan ora no ainanya truan sira al jahil yang bodoh walilu topik utawi satitik topik khairan ikali bagus min kasirati nimbang saking loba akal ngakal jelema teh geus salah teh hari mah ngakal boga ilmu ge ari topik mah pake nyelamatkeun diri hasilna topik penting wal aktu utawi mikiran piamidna ing dalam urusan dunia madaratun iku matak madarat wal aktu utawi mikiran piamid dini ing dalam urusan agama masaratun iku ngabungahkeun ku bi amwalikum ngaraksa sira kabeh kalawan harta pira-pira harta sira kabeh an arodikum saking kahormatan sira kabeh wal yusanni lan ayeuna becik migawe ahadukum sapa salah saji sira kabeh bilisani ahad andinihi saking agama ahad Al-Qur'an utawi Qur'an ya iku utawi Al-Qur'an an-nurul mubin iku ayeuna kang madangaken iku madangkeun al-mubinu kang pertela wa dzikrun utawi pitutur al-hakim kang bijaksana al-hakimu iku kang ngahukuman gitu nya wasirat utawi sirat al-mustaqim iku kang jijik Al-Quran utawi Quran yukra'u iku dibaca ieu si Quran biluhuni kalawan aina kalawan make lagu iku yukra'u dibaca Quran biluhunil arabi kalawan aina lagune Arab gitu wa aswati halan pira-pira suarana ieu si Arab wa iyyakum lan wadi sira waluhuna ahli ing aina ngalagukeun ahli barat alil iski ahli rindu lah iski mah rindunya ing ngalagukeun ahli kerinduan rindu berat waluhuna ahli kitabin lan ayeuna ngalagune ahli Yahudi Nasrani kitabaen Painau maka satune kalakuan saji ku bakal teka bading dalam sose pupus ingsun kaumun sapa kaum yurajiuna kang ngabalikakeun ieu si kaum bil Qur'ani kalawan Quran tarji al gina kalawan kaya ngabalikakeun ayeuna lagu wan nauhi lan sasambat wala yujawiju orang ngali hana jirohum ing ayeuna genggeronge kaum maptunatun tur ayeuna kang ditekani fitnah kulubuhum sapa ayeuna maptunatun tur kang nekani fitnah gitu maptunatun kulubuhum apa pira-pira hatene isi kaum wa kulubul ladina lan pira-pira hatene wong akeh yujibuhum kang ngagaokaken ing alladina sya'nuhum apa tingkah isi kaum al-qudatu te pira-pira hakim salah satu diketelu isnani utawi ora pinari kutepin dalam neraka waidatan sawiji pejaratik dan surga Ujuna te wong lanang alima kang weruh isi rajul ahqa ing hak pakodo maka ngahukuman ieu si rajul bihi kalanak wa maka te isi rajul pijanati ketemu surga rajulun kodong hukuman isi rajul linasi kadame salah jahlin ngatasé bodoh pa maka te isi rajul pinaring neraka wa rajulun arapa weruh isi rajul ahqa ing hak bajaro maka lacet isi rajul pil hukum dalam ngahukuman wa maka te isi rajul pinaring neraka babul kahf